Ngomongi siap-siap, nek takoni ditalangi siap mboten? Siap mboten? Insya Allah. Nun sewu, misal kita nggomu wis darurat. Meteng 9 wulan 15 dina. Kudune kan 10 dina wis metu. Ha iki wis kacek 5 dina. Kudu lek disesar. Jenengan guceng duit 6.100.000. Terus ditelepon karo tangga, "Makde, nyuwun tulung niki Makde, adik kula niku lho kudu ken sesar iki ken bayar 6 juta. Nyuwun tulung ditalangi riyen." Jan bar ngitung duit lho, ngedol motor payu 6.100.000. Talangi mboten? Halo. Talangi napa mboten? Talangi mboten? Niku yo sing nelpon niku yo ora ngerti kapan balekke lho. Talangi mboten? Talangi napa mboten? Ki jenengan bar ngedol motor kek bayaran urung sak jam. Ditelepon ngono. Terus jenengan pripun? Alhamdulillah napa astagfirullah? Astagfirullah, kok ngerti temen aku berbayaran kaya kepas didol motor to 100.000. Talangi mboten? Talangi mboten? Talangi mboten? Kaya apa temen lho. Nggih ngoten niku nek karo tangga abot sepiro niku tangga. Nek wong Jawa ngarani jenenge tangga dulur